Bismillahirrahmanirrahim. Kadzdzaba ashabul aikatil mursalina idz qala lahum syu'aibun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa ati'uni wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Ngeler sini. Kadzdzaba gorohna sapa ashabul aikati, sapa penduduk aikah. Wa fi qiraatin bi khasfil hamzati lan buang hamzah wa ilqa'i harakatiha lan dakok harakati hamzah ilal lam ing atase lam fathil hailan fathaiha ashabul laika. Ya utawi al aika yu ghaidatu syajarin iku dempetane wit sing ngroyom lho cara Jawa niku. Kurbamat ya ana ing dekat kota Madyan. Daerah sing wite ngroyom saling berkaitan iki. Al mursalina ing pira-pira utusan. Ifqala nalikane dawuh lagu maring bangsa Aikah sapa Syuaibun sapa Syuaib. Lam yakul ora dawuh sapa wa taala akhuhum, mau ning ngarep-ngarep kan akhuhum. Mergo li anna Syuaiban iku lam yakun ora ana sapa Nabi Syuaib minhum ku saking ashabil Aikah. Dawuh Nabi Syuaib ala tatakuna, mbok yo takwa sira kabeh. Ini saat temne ingsun aku maring sira kabeh rasulun iku utusan aminun kan kena dipercaya. Fattaqullaha wa atiun sami. Mongko wedya sira kabeh Allah ing apa waati ulan to ato sira kabeh ingsun wa ma asalukum. Lan juara njaluk ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase ala hadat dakwah maksudnya ala hadal amri min ajirin saking opah apa wae. In ajira ora ana te opah ingsun iku ila ala rabbil alamin kecuali ing atase pangeran sak donya kabeh. Aufu nuhoniya sira kabeh alkaila ing timbangan atimmuhu tegese nyempurnakno sira kabeh ing alkaila. Wala takunu lan aja ana sira kabeh menal mukhsirina setengah sangking wong sing ngurangi timbangan aina kisina tegese wong sing ngurangi kabeh. Wazinu lan nimbang ana sira kabeh bil qistosi kelawan ukuran al mustaqim kang jejeg ain mizani tegese ukuran asawi kang jejeg. Wala tabkhoso aja ngurangi sira kabeh anasa ing manusa asyahum ing hak-hak nas utawa ing barang-barange anas. La tangkusu tegese aja ngurangi sira kabeh hum anas min hakim sangi hak anas an babar pisan. Wala ta'salan aja ngrusak sira kabeh fil ardi dalam bumi mufsidina hale wong sing gawe kerusakan samini. Bil qatli lan mateni wa ghairi lan liyane qatl. Ya aja geman saling bunuh. Min athiya bi kasril musallasa afsada. Wa mufsidin halun muakkidatun hal sing naukiti di makna amilha maring maknane amile mufsidin. Wa taqulan wadya sira kabeh alladzi ing dat khalaqa kang gawe sapa ladikum ing sira kabeh. Wal jibillata lan gawe ing makhluk ail khaliqata tegese makhluk al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Kalu padha ngucap sapa kaum Madyan utawa kaum Nabi Syuaib innama anta minal musakharin. Angin mesti te sira minal musakharin setengah sing wong sing disihir. Wa ma antalan ora ana te sira iku ila basyarun kecuali manusa misluna kang sepadane kita. Wa in sunne kelakuan mukhaffafun manasaki lawas wa makhluf fa innahu tegese sak temne kelakuan Aisyah naiku nadunu nyangka ingsun ka ing sira iku laminal kadibina dene wong sing goroh kabeh. Fa askit mongko gugurna sira alena ing atase kita kisafan to kisfan ing sebagian bisukuni sin kisfan wa fathia kisafan kira kita kisafan fa askit alena kisafan minas sama. Kitatan tegese sepotong minas sama sanging langit, potong adab. Ing kunta lamun ana sira minas sadikina setengah sing bener kabeh fi risalatika ing dalem utusan sira. Kala dawuh sapa Nabi Syuaib, Rabbi temera ingsun wa alam mudat sing luwih pirsa bima lan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Fayujaziyakum to fayujazikum mongko malas sapa wa ta'ala kuming sira kabeh di iklan mata malu. Fakat debu mongko padha gorono sapa kaum Syuaib ku ing Syuaib fa akhudha mongko ngalap ing kaum Syuaib apa adzab yaumillah apa siksa ning dina sing ana mendunge. Ya tidullah iku sahabun iku mendung, sahabatun iku mendung. Adzolat kang ngiupi apa sahabahum ing kaum Madyan ba'da harin sause panas sadidin kang banget. Asobam kang mekenani buharun sadidin kaum Madyan fa amtarat mongko ngudani apa ikilah sahaba alaihim ing atase kaum Nabi Syuaib naron ing geni. Fahtaraku mongko dadi kobong sapa kaum Nabi Syuaib. Innahu innal adzab kana ana apa adzab yaumin iku adzab siksa azimin kang gedhe. Inna fi dzalika la yahmakan aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa innahu lan satamne Qur'an ati satamne Qur'an iku latan zilu rabbil alamin. Yektine Qur'an sing diturunna pangerane sak donya kabeh. Nazala ingkang tumuruna bihi lan Qur'an sapa ar-ruhul amin, sapa roh kang amin. Jibril utus Jibril, roh amin Jibril. Diturunna ala qalbika ing atase ati sira Muhammad.
Tujuane litakuna supaya ana sira Muhammad minal mungdirina iku setengah saking wong sing ngekeki peringatan. Sifate Quran meneh bilisanen kelan bahasa Arabian kang bangsa Arab mubinin kang jelas banget, bayinen tegese jelas banget. Wa fi qiraatin bi tasdidi nazzala wa nasfiruh. Nazzala bihir ruhal amin. Wal fa'il te fa'il ku Allahu Allah. Wa innahu lan satamne Qur'anil Qur'an, ai dzikrul Qur'an tegese nyebut Qur'an al munazzal ala Muhammad la fi zuburil awwalin. Yaktine dibakas ning kitab-kitab sing dhisik-dhisik kabeh Taurat iki dene Taurat wal Injil lan Injil. Awalam yakun ana ta ora dadi pertanda lahum kedhi kufari Mekah kufari Mekah ayatan awalam yakul lahum ayatan hale dadi ayat ala dalika ing atase kaunil Quran minallah apa ayya lamahu ing yen roh ayya lama ing yen roh ngerti ing Quran sapa ulama Bani Israil sapa ulama-ulama Bani Israil ka Abdullah bin Salam ka dene Abdullah bin Salam wasabilan pira-pira kanca-kancane Abdullah bin Salam mimman bayane sange wong amanu kang padha iman sapa ahli kitab. Bainahu mongko sak temene kabeh yukhbiruna ngekeki kabar kabeh bidzalika klan anane Nabi Muhammad. Wa yakun tayakun bitahtaniyah iku klan titik ngisor yakun nganggo ya. Wa nasbi ayah lan nasabe lafat ayah. Wa bil fauqaniyah lan kelawan lafat awalam takun maksudnya nganggo tak tapi wa rafi ayah lan rafa'na lafat ayat. Walau nazzalna wa ala ba'dil ajamina faqra'ahu alaihim ma kanu bihi mu'min. Nah, kalau terangno nggih terus kunane kuno dosa niku termasuk sing disebut para nabi dosa niku ngurangi takeran. Ya takeran maknane ukuran. Saniki tiyang fikih ku bingung, riyen niku fikih niku takeran niku ana timbangan. Terus wonten makil, wonten napa mizan. Lah saiki ora usum ditaker, terong wis sakniki napa ditimbang. Dadi jenise iku diitung saiki ditimbang. Kulon sering ditangleti, Gus kaya tiang tumbas terong niku kan misale dhisik kan sak pondok iku pira, saiki ya ditimbang. Dadi nek luwih sithik kurang sithik ya anut kebijakane sih. Wong tuku sak kilo entuk sak kilo seprapat, kadang tuku sak kilo kurang seprapat terus regane iku anut kebijakan. Semacam-macam. Tapi yang jelas mentale manusa mulai riyen iku sami. Niku disebut Quran wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfun. Pokoke nek kulaan kepengin sekilone bener. Dadi nek pas kulaan sekilone bener. Tapi wa idza kaluhum aw wazanu yusirun. Tapi nek ngedol niku kilone kurang. Iku wis pinter, tapi dosa. Pinter tapi dosa. Nah niku kula gadah kiai niku saking fanatike niku ngeten atuh. Akhirnya digawe pisu-pisuan tiyang. Nak tuku bensin niku beli bensin sak botol, bakule gak terima. Sak liter Pak Yai. Ora sak botol. Lagi sak liter, ora sak botol. Terus saya bakule mang. Kenapa niki? Aku nak muni sak liter berarti bodoh niku mesti rasa liter. Jadi ben kira bodoh niku muni sak botol lah. Rata-rata sak botol iki pas sak liter apa kurang? Kurang. Lha iku nak kowe tuku muni sak liter, bakule muni oke berarti bodoh ni, tapi nek muni sak botol ya ora bodoh ni kan pas pancen sak botol kok. Nah iya, kena bodoni Islami carane ngono. Jadi kowe bakul bensin, mbok botoli. Kena muni aja menajul sak liter. Sak botol. Nah wonge komplain enggak ada sak liter, karena aku bilang sak botol. Jadi sing kira atau sak liter, sak botol, sak liter, sak botol. Perkarane fanatik. Fanatik napa? Tapi saiki ana bodoni model anyar. Dan itu bagus. Jadi limbah tenggene pertambangan emas. Niku rak sing emas kan ya emas ana pajeke. Jadi iki jek ana emas akeh dilimbahno ben bebas napa pajek. Engko diolah ning jaba. Jadi bodoni model apa? Ya pinter tenan, ya bagus tenan, cerdas tenan, tapi ya dosa tenan. Tapi sing didosani iku ya luwih dolim meneh. Jadi wong dolim mangan wong napa? Dolim. Sore patu hukume piye? Jadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno. Kunane kuno. Jadi bodoh niku sifat kunane manusa. Wis pokoke tukang napa? Tukang napa? Tukang bodoh. Disebut niku wau napa? Cara istilah surat wau napa? Wa idza wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfu. Nak pas kolak njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiru. Nak pas kurang
Jaluk napa nak pas nimbang-none wong liya jaluk napa. Terus wong fikih gawe kriteria, semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Itu dihukumi haram wong fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Jadi ya apik maksudnya artinya hukumnya jelas. Tapi yo napa? Ya dosane yo jelas. Jadi pancen zaman akhir yo ngoten niku, serai iso dipungkiri. Kalau tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan, jadi asuransi jiwa, asuransi nopo, macam-macam riyen nggih pun enten. Tapi dijamin manusa. Nah, sakniki kan dijamin nopo? Perusahaan, udah dijamin PT nopo lah, konsorsium nopo-nopo wong akeh. Jadi wis wong ku macam-macam. Potensi horor artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS iku misale lagi 2 bulan jebule lara entek 1 juta. Ono sing bayar terus gak loro-loro, kok rugi aku bayar terus kok gak loro. Lah iku cara fikih horor, mergo ono sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan, wis loro wis oke lah, wis langsung loro menggunakan. Ya ono tenan sing bayar terus gak loro-loro kodho kula, piye Gus aku bayar terus kok gak loro-loro, maksudnya kan gak gunaki. Nah, makanya fatwane MUI kan supaya enggak ya haram, dasarnya haram, supaya tidak haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat apa hibah. Tapi niat hibah nak rantuk kok gremeng. Nah, negara ya kon niat hibah. Kok kadang sing entuk iku urune lagi. Ya urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora oleh. Sesuk aja sareja kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis ya mesti dikurangi apa? Enggak terus kalau ngebis teng Yogyakarta niku mulai bapak wafat 2005 nganti sakniki won untuk akeh ora tiba-tiba kaya repot. Ya repot nek diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Ini gua istilah ar-ridho sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram seperti khamr, arak. Itu masih ada solusi ar-ridho sayyidul ahkam. Piye wae Quran ngendikan illa antakuna tijaratan antarodim. Jadi la takulu amwalakum bainakum bil batil illa antakuna tijaratan sing antarodim. Kecuali kalian tuh saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misale bayare aja larang-larang sing tok ya ora pati kaget, sing kelangan ya ora pati. Jadi cara kula jasa harja itu kalau 50 rupiah, 100 rupiah itu podo enak. Cara kula dadi pejabat, ini rungokno tenan nggih. Kula seneng jasa harja ben 50 rupiah wae utawa pinten 20 rupiah. Karena umpama misalnya Mustafa bayar jasa harja nganti tuwek kan rong tau tiba nih, nganti saiki jek urip. Ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan ngikhlasno dhuwit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25. Tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso. Bakul pentolnya nak misalnya kalong 1000 tiap lunga nih, misalnya tiap pulaan ning gone kota kalong 1000 padahal dia profesinya mau bakul cilok misalnya. Lah nak bayangno, lah nak paham sih kalau maksudnya. Nah, itu cara berpikir Imam Syafi'i. Justru karena syaratnya ridho, kita harus mencari muhaqqaratil umur, sesuatu yang sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan bek mu'atoh. Mu'atoh ulung-ulungan terus dianggap. Dan orang ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng, gak pamit kok apa mangan. Lho sing mbok pangan ku wis wekmu ta ora? Mbok arani bu beli urung mbok bayar. Mbok arani tamu kowe gak tamu karo warung. Ayo. Mbok arani beksa kok kowe gremeng nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule dikuwentel. 2000. Kaya wong tuku bakso Malioboro bar mesti do sambet kan. Mung kanca kula nganti muleh. Nyongkone ndekne ku bareng wong papan tek 20.000 dikira bakso rego 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho kula waduh. Lah iya, ngono iku rawan horor mesti asumsine mustari ambek kepentingan baik itu beda di warung. Misalnya wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misalnya 1000 ya.
Barang ngono ning Jakarta PD mangan papat. Jebule dinilai 5.000. Dia nego duwe apa 10.000. Nah, makanya imam lain itu mengatakan mu'atoh itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi. Kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Ya tapi nak kowe ning pondok, terus ning daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2.000 semangan sik wis ngitung budgetnya macam-macam. Ini disebut mu'atoh. Ini disebut apa? Mu'atoh. Jadi enggak ada ijab kabul, pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Dan itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena enggak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu kok Alphard masuk tersebut jupuk. Enggak mungkin. Nah, ya itu dikira-kira dulu disebut illa antakuna tijaratan antarotim. Bahkan ketika Rasulullah orang itu sombong sekali ketika mendapatkan satu kurma di pasar atau di mana itu Ratan kok rawani mangan itu sombong. Itu waroi yang menjadikan bodoh dari Rasulullah. Kadang kan kita terlalu wiki, misalnya ono duit nyuwun 500 rupiah. Mbok wong melarat lae ora ngalah dibaleni, bro baleni malih. Mbok umpama wong melarat lae ora bakal dibaleni. Kamu atas nama waro itu tidak berani ngambil, apalagi meyakini haram. Itu waroi yang malah merusak Islam. Mestinya harus kamu ambil, kalau kamu ingin ya ambil saja. Atau nak misalnya tasawuf ya cukup, nggak kena cah cilik. Karena kalau orang Islam begitu semua itu repot. Piye Islam yo ngaramno tadiyul mal, kalau balen mal Islam yo ngaramno sesuatu tidak ada gunanya. Mulane Nabi nate wonten kurma sitok ceblok ngendikane Nabi, andikan saya enggak ragu yakin itu enggak sedekah saya makan. Semenjak itu Sayyidina Ali nek ana kurma ceblok sitok ya dimakan. Jadi ngilangi takabur, ngilangi napa? Takabur. Ketika ada yang tanya, misluka layak kulu hada, mestinya selevel jenengan mboten puron makan seperti ini terus. Inna minal waro ijahlan, sebagian waro iku marahi napa? Duduk. Karena kalau kamu terlalu waroin terjadi idhoatul mal, ada harta yang nopo sio-sio. Makanya ulama mengatakan lukoto itu kalau barangnya ada nilainya, misalnya 1 juta diumumkan. Tapi nak sepele dimakan, nanti kalau ada orangnya komplain ya dikembalikan, kalau ndak ya ndak. Tapi masuk gedang goreng sitok ceblok, wonge komplain itu kan medit pecirit, tenan itu. Nah itu ada aturannya, ya. Makanya kalau sampean bayar BPJS itu niati sedekah. Nantuk yo niati untuk rezeki ngono ae pokoke. Kowe aja komplain, kena komplain berarti hakikate ke niat bayar wong nuntut ya. Lah nasibe mlebu swarga koyo ngono iku tak terusno. Dadi ora ana gambaran akhirat kecuali koyo gambaran ning dunya. Mulane aja ngaramno BPJS nemen-nemen. Kuwi rapati ya biasa pangeran diadat wong tok sithik, bayare sithik entuk akeh biasa njen pangeran apian. Bayar sidik untuk ya aku biasa pangeran apian. Iku mau. Ana wong mulai cilik ra tau maksiat, penggaweane ibadah, mlebu swarga. Wedene po. Ditakoki pangeran, kowe kena apa mlebu swarga? Ya mergi kula taat boten nate maksiat. Ya maksiat taatem iku 80 tahun. Wong umure 80 napa. Berarti kowe mlebu swarga 80 tahun. Wah ini ndak fair Gusti, katane swarga selawase lawas. Lho nak swargamu krana ibadahmu ya 80 tahun, kowe ibadahmu 80 tahun njuk swarga selawase. Mboten Gusti nak ono krana fadhole jenengan, gak wis kliwat, wis kecewa, ben neraka kowe. Nah, logika yang terlalu fikih itu ya repot. Nak kowe mlebu swarga krana ngamalem, nak umur 80 tahun berarti swargamu. Lah kok sing maksiat ya penak, maksiate 80 tahun, nerakane yo 80 tahun. Tapi mlebu swarga iku fadhole Allah. Mergo sing abadi iku fadhole. Mane wong iku kon keyakinan mlebu swarga iku fadhole Allah. Nek amalmu ora cukup. Mergo umpama ke saleh paling banter saleh 80. Iku wae bercak-bercak maksiat bolak-balik. Ora maksiat piye mripatem sering delok haram, cara nyumbang masjid kadang duit syubhat, kadang ngaji niati hiburan. Timbang ketemu bojo terus sumpek ora tau bener. Istiqomah ngimami masjid mergo kuwatir kegusur wong liya. Tapi nek ditakoki muni istiqomah. Gayane istiqomah, cekel wong liya gremeng tenan. Iku istiqomah apa ngrungkepi? Ora jelas apa sing pirsa iki istiqomah apa kuwatir kecekel wong liya.
Ora jelas. Istiqomah tenan jajal nek lengser dadi imam dadi makmum terus kok tetep istiqomah bagus. Bareng ra dadi imam, ora sudi ning masjid gak ngregani wong tuwa, wah berarti itu asline. Lah manusa iku umpama apik wae rawan napa? Masalah. Lane mlebu swarga ya fadhole pengira. Lah padha kowe umpama urip iku kok mangan kok rezeki mergawe ora cukup. Kayak kula nu gajine piro, rezekiku piro. Muga ora ana fadhole Allah iku mboten cukup. Mulane riyen bapak kula niku nak ambek kanca kula niku hormat. Wesel aku meseli anak mesti ra cukup. Sebagian rezeki mungkin sampai 80% iku kok kanca. Kula nu di kanca ra dinakal. Angger diweseli bapak ini misale tanggal 8 hari iku sentek. Jadi urip kan sak wulan, per bulan diweseli. Tiap 5 dina gue sentek kan. Padahal sak wulan itu 30 dina. Tenak kode aku. Gus rezekiku misteri niku 20 dina. Sing 5 dina rasional jek dhuwit wesel. Sing 20 dina yo kok urip. Berarti kan rezeki misteri kan. Padha kaya wong sing gajine UMR iku kan 5 dina sentek lho kok tetep urip. Sesasi. Ngono iku min khaisul ihtasib. Senajan to utang lho, utang yo rezeki masa utang enggak ono sing utangi yo bingung lho. Lah ya mulane Allah dawuh illa antakuna tijaratan antarodin. Kok wong iku tuku bensin muni sak liter, kok entuke sak botol yo ikhlas, enggak nemen-nemen terus mau karek setengah liter terus wis nyerempet sithik wis kok ora apa-apa ngono ae. Wis adate ngono. Kadang sing dagangan yo santri. Hasilnya juga iktikaf masuk perkara ngono kok. Paham ya? Ya ora nak ijir teman-teman nak repot. Masuk wong umbal yo mesti ora pas. Ana anekdot. Ya soe ruwet-ruwet. Soe eling-eling gitu terus bodho niku yo haram, tapi kunane kuno iku ana sing ditoleransi mergo wis dadi muamalatun nas. Wis dadi napa? Muamalat. Mergo ngepasno iku yo angel tenan. Mane Nabi nyuwun sewu nate gadah utang cara Indonesia pedet tapi anake unta pedet. Bareng Nabi gak nyaur nganti 2 tahun 3 tahun disaur sapi. Wong darani riba ra mungkin go Nabi ngaramno riba. Tapi Nabi misale nyaur pedet yo sakake. Umpama di rumah yo dadi sapi. Dadi disaur sapi. Nabi ku yo aneh. Lan jare kiye-kiye alim, kowe ngaramno riba yo wajib. Tapi kowe anti riba yo medhit. Wong utange pedet wis 2 tahun mbok sahur pedet lho. Cara di rumah sing duwe ra wis dadi sapi. Piye ki? Mane ngaji mek wong alim ben roh. Ora baleni malah ya. Mustafa gremeng. Wis senengane ngaramno riba. Dadine medhit ngaramno riba nemen-nemen iku kandhane wong tuwa ora ngandel. Aku diutang pedet ruhin. Pedet iku ya cilik kan ya. Bareng 2 tahun lagi tak sahur. Iku mek Nabi sahur pas sapi. Sapi ku gak pedet, paham mesti. Mane bejo Kanjeng Nabi ra menangi Mustafa tok tis. Paham ya? Sahabat sing rodok kaya Mustafa Nabi ngutangi pedet mbok sahur sapi. Dewe Nabi khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luweh. Ayo sing anti-anti riba ya ora. Ya wis ngono. Ya wis ngono. Tapi kowe darani ngono iku halal ya ora oleh. Ya wis pokoke akhirnya orang fikih darani jika itu terjadi tanpa akad dan komitmen maka boleh. Akhirnya ngomong ngakali yang riba aku ora ngomong lho. Aku wis ora bulus-bulus wis ora pikirane serah. Lah aku sebagai wong alim mau cerita hadis sahih ono cerita ngono. Aku wong alim mau kepentingan nyeritakno hadis sahih ngono iku ono. Mergo sing ngaramno riba ya medhit tenan. Wong sapi cara di rumah sing duwe ya mundak tenan kok mau disaur apa pet. Nah, tapi misalnya nuntut sapi ya keliru tenan wong disaur. Wong pedet kok yo nyaur. Ya sing tengah-tengah ya ora usah nuntut terus saur sapi ngono ae. Sing nampa wis meneng ae rezeki wis ngono ae. Sajane ya ora rezeki cara di rumah to ya dadi sapi asal gak mati lho ya pokok ngerti. Mulane Kanjeng Nabi nabine wong akeh kudu ro. Aja amen munamuni harame riba tapi ra roh hadis iku khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luwe. Tapi aja dadi akad. Wis ngono.
Iku mulane api-api wong wis dikek gampang. Ya suwe urip wis ngoten iki. Sale ke diutang zaman mondok, kula niku jek eling, kula zaman mondok niku mangan sak wulan itu 13.000. Berarti misalnya diutang 10 wulan lagi 130. Misalnya wis dadi alumni nyaur sahur 130. Utang setahun. Kena apa duit 130? Ya mestinya kan iso dikrus lho. Misalnya saiki kos iku sak wulane 300.000 ya 300.000 ping 10 3 juta. Lha iku ora riba, mergo jek rasional dalam takwim. Kalau balik rasional dalam takwim. Riba sak dhuwure takwim. Ya riba sak dhuwure kalau baleni malih ya. Misalnya sampean zaman mondok, zaman Joko, iku diutang ibu kos sak wulan iku makan itu 100.000 lah, tidak tak bulan 100.000. Barang kowe ra iso nyaur nganti dadi alumni, dadi pejabat, mbok dadi kiai terus kepengin nyaur. Ketika saiki sak wulane iku wis makan iku pira sak wulane sakniki? Misale 600.000. Iku mbok sahur per bulane 600.000 apa tetep mbok hitung 100.000? Nah 100.000 berarti nyaur mau 600.000 mangan setahun. Iku medhit anti riba. Medhit anti riba kuwi. Medhit anti riba. Yo Terus kira-kira saiki 600.000 ya 600.000 ping setahun. Itu ndak riba. Jenenge ahsan hukum kodo. Lho nate dibuantah. Ngoten tetep riba, Gus. Piye-piye nilainya gak sama. Marine kiai ini tak omong ngene. Gek cilikku iku aku tahu diutang 5 rupiah. Saiki pecahan terkecil iku 500 rupiah. Carane nyaur piye? Ora tak sahur 500 rupiah ku riba. Berarti riba piro 495 rupiah. Golek pecahan 5 rupiah. Ora ono. Umpama ono ya ora ono nilaine. Berarti kowe dadi kiai ngalalno nyaur barang sing ora ono nilaine. Dhuwit 5 rupiah iku padha mek kreweng, padha-padha ora kena dienggo. Meneng deh. Lho gak iso dienggo lho dhuwit 5 rupiah sekarang tuh. Cilek kowe piro 1000 wis. Meneng deh. Lah ya mulane ad-dinu aqlun waladina liman la. Saiki kowe gek cilik diutang sak sen atau 5 rupiah, mesti enggak ada pecahan 5 rupiah. Umpama ono enggak ada nilai. Karena nilai terkecil sekarang 100 rupiah. Lah mulane saiki ana ulama diitung kabeh kon nakwim emas. Semua transaksi kon nakwim emas. Engko nak muda-muda iki ditakwim emas. Ben ono rasionale agama. Wong ibu kula niku gadah bladak. Niku riyen tumbase 3.000 rupiah. Saiki sak murah-murah iku dinyang 1 juta. Ora mbok tuku 3.000 rupiah. Riyen tumbase 3.000 rupiah. Sakniki 100 juta. Ya, misalnya terus aku mau riba ya tak sahur tolong. Gendeng bareng. Agama kena uzut-uzut niku gendeng bareng. Nganu zuhud ora oleh fatwa ben khusuk-khusuk dhewe ora usah fatwa. Tak lawan nganti ketemu pangeran apa. Lho aku nek salaman tetep tak cucup, piye-piye wong saleh ora tau maksiat, tapi nek fatwa tak lawan. Kulo kadang fatwa, lho jenengan tak tibek kulo tebak tak luna ilmune pinter kulo. Soal saleh jenengan urusane jenengan ilmune pinter kulo ngajine luwe akeh. Sinaune luwe akeh. Dadi beda ya ana riba tapi aja medhit, paham nggih? Ya ana riba tapi aja mergo Nabi nate dawuh khairukum ahsanukum qadar. Mulane masyhur iku termasuk wong sing ahli jannah niku wonten tiyang duwe buruh. Walhasil opahe riyen niku 1 sapi. Niki cerita teng hadis sahih. Barang buruhe iku minggat 10 tahun balik. Endi opahku 1 sapi. Ambek malike mau, bose mau dikai sapi sak anake sak putune 10 tahun. Nganti 500 lebih sapi. Coba bayangno kan. 10 tahun itu 500 lebih dong Mus. Tak wari matematika Mustafa aku ngaji jam 09.00 sampai jam 12 ya beri 4 jam. Aku jadi dedah memang. 09.00 nganti 12 dari ngaji 4 jam. Perkara gitu ke 09.00 10 11 12. Repot di santri ini. Tapi wajib hormati dekne wong saleh. Wah. Tapi ora oleh mbok percaya nak ngitung. Mergo mundake barang ngene lho Mas rungokno. Misale kayak di sapi 5. Ya Mas yo. Sapi 5, terus dia anak sitoan berarti piro? 10. Bar 10 itu langsung piro? Cara kowe langsung 20 mu. Ya. Bar 20. 40. Bar 40 langsung
80, mudake mesti kuadrat terus. Gak mungkin kok mudak sithik-sithik, perkarane nganggo dobelane mau. Walhasil terus dadi akeh. Dadi akeh pas buruhe dialog dikai sak anak putune kon gowo kabeh. Iku dadekno untuk ridane pangeran iki cerita hadis. Alamat syafaat nganggo amal soleh dicontohno iku Gusti kula nate gadah buruh mestine opahe sapi sitok berhubung dia ngilang bareng balik tak kei sapi sak putune sak. Mergo cara kowe dadi wong fikih yo bingung tenan. Bingung ngeten, misalnya kita dadi wong takwa, lagi coba bayangno ora wong takwa. Misalnya kita dadi wong soleh. Dadi wong soleh waras. Nek ora bingung, tutuk. Aku diutang sapi Mustafa. Sapi tenan diutang tenan sapi. Mustafa minggat 10 tahun. Misalnya dari Lebanon, dari Syria. Todok Kalimantan misalnya. Terus teko Mustafa melarat wis. Ndi Gus sapi kula. Piye wae sapi iki faktane dhe anak. Berarti anake sapi iki anake sapine Mustafa apa sapi? Nah, saya kita udah. Gak jawab ben latihan ngaji fikih. Mustafa. Yo klirune opahe Mustafa sapi sitok ora mesti sapi iku. Terserah aku sapi sing ndi. Dadi sing manat anggap sapiku sing ora manat sapine Mustafa kan soleh. Lho tak warai iki lho ora kok. Kok muni sapine Mustafa. Mustafa dhe sapi sitok ora ono aine, ora ono kahanane, pokoke sapi sitok. Artinya sapi sing mana kan ra mesti wae Mustafa. Pokoknya duwe sapi sitok. Pokoknya asal rong mati ya. Paham sih kalau maksud? Kan gak ainnya. Nah kecuali ngene, Mustafa pas minggat, pas sampai teng Kalimantan iku. Dene milih, Gus iki sapi sing opahku. Paham nggih? Oke, mesti sapi. Lah nek sapi iki anak mesti sapine. Tapi padha kok nek dadi 20 ora mesti Mustafa kabeh. Ketika dekne minggat sapi sing rumat, aku iki ya buruwe entuk separo kan. Nak ajud limet-limetan alim-aliman lho. Kok misale 20, lho aku 10, Mus. Lah kok saged? Sing rumat aku ke minggat. Ya ta ora? Berarti misalnya dadi 20, Mustafa untuk 11, aku untuk 9. Ya kan sing induke Mustafa. Mulane gemban untuk Mustafa. Enggak mesti dijawab 10-an. Ora tau mikir matematika. Pokoke ojo geman percaya Mustafa hitung-hitungan ojo. Nak salat makmum lah, ora mikir. Siji kan wis karuan wae lah Mus. Dadi kok 10-10 ora iso to. Engko nek 10-10 dene takok, lha sing kula pundi? Sing induke. Dadi wis bulet. Ning muamalah tu kabeh wis bulet. Lane Nabi ngendikan khairukum ahsanukum qadaan. Wong kok mungkiri mundake sapi ku ya ora ndek akal. Sapi kok ora oleh mundak. Tapi kowe majibno nyaur sak anak putune ya riba. Wong ana kemungkinan mati. Dhewe ana kemungkinan. Lho nggih to nggih, misale sapi ku nak 10 tahun ra nyaur kemungkinan dia anak putu kan 30. Tapi nak kemungkinan mati hilang. Kowe milih ndi? Mungkin mati apa mungkin 30? Lah nek misale tengah-tengah Gus saiki 15 ya ora ana kemungkinan tengah-tengah nak mati ya ora ada anak tenan. Nah dia anak putu ya ora mati tenan. Ono tengah-tengah ya ora iso pilihane iku. Pilihane mau loro tok iku. Nak ra kasil dia anak putu. Lah ain sing wae iku ndi? Jare wong fikih nak iku duwe anak piye-piye iku sapine Mustafa sing duwe anak. Tapi kedarane Mustafa yo keliru. Piye-piye Mustafa mau duwe sapi sitok labi aini ora kok kahanan sapi iku. Berarti kan iso wae aku sing duwe iku tak koni sing duwe anak waeku. Jatahe Mustafa ya ana sapi sitok. Lah sing ndi ya mbah nak warene tak kei sitok, mbah sing ndi? Ya mungkin ngono fikih ngono iku ya napa? Ane disebut fikih ora jelas. Dadi fikih sing mboten nas iku ora jelas. Ya mulane sojo geman, mulane jare Abdurrahman bin Auf kena aku pengen urip barokah donya akhirat nak bisnisku cash. Aja geman bisnis tempo awal mula ruwet iku mergo mboten cash. Ya awal mula ruwet iku mboten apa? Cash. Ruwet, wae bisnis nasiah iku ruwet. Kon sering ditangleti tiyang. Gus kalau kula ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Iku saiki kan lagi diharamno mergo 2 akad dalam 1 Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora 2 akad Gus. Kok Mas go dhuwit 600.000 wis jelas iku ape kredit.
Bantah fikir-fikir. Oh, dua akad piye sekaruan go dhuwit mok 600.000. Pemene go dhuwit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Wis mesti milih mok sitok. Eleng-eleng mulane nabine wong akeh. Iki riba yo dosa tenan. Fa illam tafalu fa idzanu bi harbin minallahi wa rasul. Tapi wong kok ora nambah iki ora di akal tenan, medhit kok nganti ngono. Pemene kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok. Nggih, misale kula utang Mustofa 2 juta, rungokno. Kula diutang Mustofa 2 juta, omah kula Rembang. Gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa iku nagih teng Rembang, mbale piro to? Misale tiap nagih ku entekno dhuwit 200.000. Lah nek nagih ping pindho 400.000. Lah nek misale SMS-an entek piro? Misale nelpon entek piro? Urung mangkele. Bareng ngono kula nyaure mau pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae ya repot apa begini. Sing ngongkon sapa ya. Ya mesti salah ra nyaur-nyaur ya ora ono bare nek ngono. Mulane agama ora oleh ngono. Pokoke illa antakuna tijarotan antar wis mulane urip saling rido. Nek utang sing pantes wae nyaur ya nyaur dadi gak bulet. Kok karu-karuan gitu. Korupet agama nek stok napa wis tok jual beli ku ruwet. Nah, sing diceritano Kanjeng Nabi itu kan tepaan. Kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritano Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa. Jadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok. Nggo wedhus lanang ya bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus itu. Jadi Sulaiman ra bingung barokahe kondisine wedhus iku. Wedhuse wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan ku senile wedhus apa ora walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Bareng takok Nabi Sulaiman ora wis ngene ae. Tanduran kon dandani sing di wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombang-ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamnaha napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buling, ora ono susune, bingung kan Nabi Sulaiman. Jadi hukum itu gampang diputus, aku nak ono tepakane. Misalnya ra tepak, yo bingung tenan. Untung wedhuse napa? Jadi sekunane kuno iku angger sengketa iku wis bulat. Ya angger sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasil. Katene diitung ana servis untuk napa? Susu. Kok ora diarani riba. Balik maneh kok ora diarani napa? Mane hati-hati, kowe aja khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mane urip kudu ro, wae adinu aklun waladina liman la akal. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu tidak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Ya, tapi saiki masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkarane wis jelas paham ya? Wis napa? Jelas, misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf, sudah dikenal. Bahkan sudah bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnis. Mulane ya angel zaman sing aran Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkarane riba iku wis kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapate oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede ku wis. Paham ya, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohmu itu gak pas. Ya contohmu kadang buatan apa?
Piye Nabi nate utang pedet di sahur. Tapi kabeh ulama darani ngene iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakadkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakadkan. Paham ya? Mun saniki bakas Quran ngene iku apa? Dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh ngurangi napa timbangan. Nah, tengene umat Nabi gini wa Israil wa idza kaluhum aw wazanuhum. Saniki bahas Quran. Wa inna iki mun terakhir surat Syuara. Quran iku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bi lisanin arabiyyin mubin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula sing penting kula terangno niki. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Ya, tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab. Terus kula ngaji sore wau nggih. Mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai nabi ada. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno ibarat saya dan para nabi ini rungokno ini teks asli hadis sahih. Masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa'akmalaha. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa mau di'alabinah dalam masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labinah, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo nabi. Jadi artinya kalau pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang nabi sebelumnya ditopang nabi sebelumnya sampai nabi nopo ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa enggak akan ada nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting kalau aturaken. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwalik. Jadi ngeten nggih sampean tak warai ilmu toreko. Ya niki kula nate nerangno teng kajian temu budi kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ana aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir aneh. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i napa syahida. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" "Mpun Gusti." "Seksim sapa?" "Muhammad." Nabi Ibrahim ditanya, "Wis nglakoni dadi nabi enggak?" "Seksim sapa?" "Muhammad." Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Rungokne logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu butiran apa jenenge? Untean niku napa? Bolongan niku napa? Gelangnya cincin ya cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah kok enggak rontok. Enggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, enggak bocor, enggak gereng, kok protol, berarti sing salah rantai dhuwure. Paham ta maksudnya? Saiki ana rantai protol, iku sing salah dhuwure tangi sore. Dhuwure. Dadi nek Nabi Muhammad tetap dadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teter, cara rohin teter, caplok. Nah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono mergo Imam Haramain ku alim.
Imam Haruman nganti ngalime ngono, Imam Kufal alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alime ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik duwe guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora alime Imam Zuhri? Wah alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi', yo alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarwan di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Ya mergo gurune salah. Mergo anut gurune dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya angger ilmu keteter-teter kabeh. Mulane misalnya sakniki kula kok gak ngalim misalnya, kula ora ngalim terus keliru. Kula teter, sok ben gurune luweh teter. Mergo dicathoki ra nek coplok. Lah mulane angger wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya sakniki ngeten. Nyuwun sewu, misalnya sakniki ngeten. Sampeyan nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis mateng kok ngono wae nggih, ora usah ana terusane, paham nggih? Kudu mandek aja kok wong Jombang, wis tok kono tok wis mandek wis. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kalau balen gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angker ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustofa takoki, "Mus, kiai maca syahadat." Bener berarti gurumu bener. Gurumu bener nganti tok Kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustofa kok maca syahadat, wa anna jari habibullah misalnya, udah sapa ora roh misalnya. Ah engko guri-gurine syahadate telu. Engko berarti protole mulai iki. Lah engko ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa ora bener protol iki. Nah, mulane sekarang saya sampe tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Engko ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi seksi benerin Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Paham sih kalau maksud. Mergo angger rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nak nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol. Kan ra jaminan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini bener berarti dhuwure bener. Mulane seksine iku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu disebut silsilah, disebut apa? Silsilah. Nah, ini cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepotan silsilah. Kula nuriyen dereng ngapalno Quran dawuhe bapak, hak buyut-buyute ngapal Quran. Sekali kira apal kepaten obor. Itu pasti. Misalnya bapak kula hafal Quran. Akhirnya anaknya mesti ono sing isin rapal, meskipun satu keluarga itu meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal. Bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Rapal rapopong bapak ya rapal. Engko putu kula luwih gampang. Bapak mbah ya ora hafal. Lan kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang enggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku luwih goblok malah kadang do muni ngono. Santri ku tak kon ngapal lorong juz ku jare wis luwih pinter. Bapakku malah iso maca Quran Gus. Wah ya repot. Jadi wis bener, paham nggih? Sekarang kita ngadepi goblok wis bener, mergo bapake luwih goblok. Dan ndak aneh mergo bae wis goblok, buyute goblok lho. Kuwi wis tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan ndak? Sangat-sangat beralasan, ndak ada masalah memang jen wis. Wis lihat. Tadi keadaan sekarang wis lumayan jadi Mustafa wis bagus. Sudah membaik. Tapi nah ditarik tetap protol, wong dhuwure protol masalahnya. Mulane kira oleh nyatok ning keluargamu sing goblok, nyatok mbek gurune perkarane golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cadoki misalnya. Jadi mulane agama iku butuh silsilah, ukuran silsilah sing ngisor. Mulane bukti nek Indonesia ku alim-alim nganti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Nggih, wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori, alim-alim tenan. Nanti sakniki cak nom-nom nggih wali. Nah, sampean sing the best teng Mesir rata-rata nggih cak Indonesia. Mergo mbah bae alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh mergo ono sing mulai bodho. Lan kok sampean bodho tenang, wis ono sing ngawiti ngono wis ya bener maksudnya wis
Dia jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulane kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya men. Mulane corong Jawa aja kepaten obor sekali mati silsilahnya nanti napa panjang. Saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane nabi dadi ukuran apa? Terang. Iku mau ana boto kok iso nemplek kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nemplek kuat berarti kuat. Nah ngisore ra kuat mbok boto iki kuwato kan tetep aslek. Wong templekane mboten napa? Mboten kuat. Nah nek esuk ben niku mulane medeni wong kok sampean barang esuk ben cek kuat gak dadi boto bar kula mati misalnya kok nang tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai koku ya ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma kok esuk ben aslek langsung leren ae aja gawe mata rantai. Kok gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener ngisore bener ditarik ngisor. Tapi yang kok angger protol ya sing protol iku dimulai salah. Dianggap hilang. Iku sirine kena apa sing dadi seksi para nabi kok Nabi Muhammad. Jadi cara rantai kok jumlahe 20 ta 100. Ditarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat. Jadi ora usah dicek satu-satu tarik kuat dengan ukuran berapa kok. Wah berarti kuat semua. Mergo gak mungkin nek salah satu kropos gak protol mesti ana sing protol. Iku mulane seksi ku sing wong guri. Mane waji nabika ala haula'i napa syahida. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi wong ra menahi kok dadi saksi yo gampang nganggo diubah-ubahno kok cek ra protol kabeh berarti dhuwur-dhuwure yo bener. Nek kados kula misale maca Jalalain yo bener. Kok guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham itu maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madzhab tertentu yang sesat. Ya salah, ya terus salah terus. Wong pancen guru-gurunya dulu mbah-mbahnya napa? Mbah-mbahnya salah. Kowe kok angel Kang dadanane kok aliran sesat wae angel. Wong sesat itu di kitab panduan dhewe. Wadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang napa aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitabe benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu. Kan sudah ruwet. Dia sudah napa? Sudah napa? Sudah ruwet. Nah, kita ini bejo mlane ngendikane Kanjeng Nabi, agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kami itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu napa? Setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh Kang ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cah cilik, saya ngomong begini. Dong sing penting mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing mangan. Terus cah cilik mangan terus gak tahu ngombe kan ya mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing mangan cung wis mangan. Ternyata ya diombeni. Bar mangan didusi, wayahe nguyuh ya dicawiki. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ya teks berat. Makanya misalnya ada ayat faqtulul musyrikin haitsu wajadtumhum, kowe ketemu musyrik diweh pateni. Terus kamu ndak usah guru, ketemu musyrik itu pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Orang men dipateni. Terus saya kan mikir, yono kontak pateni, yono kontak berdamai. Mergo nganggo guru. Nak menggo nganggo tek tok. De facto lul musyrikina wajadtumuhu mesti dia ketemu mateni. Nah, itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master. Bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Bang, ya mulane ngaji guru sampai menguasai ahwalul masyayikh. Ini apa ahwalul masyayikh? Ahwal itu satu perilaku.
Jadi itu penting kalau atur. Saiki wong karep wis tak sinau tek dianalisis. Menganalisis itu nak orang nganggo guru yo malah melengkar. Kita contoh ngeten nggih, misale sampean ono nasi, ada nasi itu sampean mau makan. Kepengin mangan sate ono nasi wis mbok pangan. Kamu ya sudah mangan. Wah, enak mangan sego mbek sate. Tapi jare dokter, wah itu bahaya ngandung kolesterol mari darah tinggi. Nah jare sing wong fikih halal haram. Wah sapa juju mbok pangan halal tak haram. Sudah terlalu kompleks. Masalah yang kita hadapi itu sudah terlalu apa? Kompleks. Nah, dalam hukum itu seperti itu. Misalnya begini, kalau contohnya ini agak jelimet, tapi ini urusan agama tak terang. Qul ara'aitum ma anzalallahu lakum mir rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan. Sawa dawuh qul Allahu adzina lakum am 'ala wahi taftar. Sekarang sampean tak bedheki. Ada orang fakir miskin dikasih makan itu baik apa enggak? Enggak, zaman jawab saja. Baik. Ya sudah kita sepakat baik. Tapi ada sudut pandang, dia miskin itu kehendak Tuhan apa kehendaknya siapa? Kehendak Tuhan. Berarti Anda menentang skenario Tuhan. Karena Tuhan menghendaki dia miskin, tapi kamu menghendaki dia kaya. Berarti Anda melawan setting Tuhan. Dan itu mergo korban ra ngaji be guru. Makanya orang kafir itu ya pinter-pinter. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anut'imu mallau yasha'u at'ama. Pinter-pinter wong kafir. Angger wong kafir kon sedekah. Wong kafir sedekah mbek fakir miskin kok ketok ganjaran. Ini Kanjeng Nabi lho sing dawuh. Jare wong kafir-kafir. Mat. Mereka itu fakir karena kehendak Tuhan. Kalau saya ngasih mereka berarti menentang kehendak Tuhan. Piye gak ruwet tapi. Anut imu man sing lau yasa'u. Masa kita ngasih makan orang yang andekan Allah berkehendak dikasih makan, Allah saja ndak ngasih kok kita ngasih. Piye ki? Rubah kan pikiran sampean. Berarti penting ngasih apa penting ndak? Lu penting ngasih mergo Islam berarti. Ndak artinya gini, andekan kita tanpa guru, orang bisa punya sudut pandang sesuai tagnya gitu. Mau masuk akal juga logika itu ya. Paham sih kalau maksud? Masuk akal juga. Ya mau tuh gale wong mencurang, jare sing seneng berpikir serius, jare sing ra seneng muni mencurang. Liar, pikiran manusia itu pasti liar kalau tanpa guru. Kira cah wedok mencurang. Ambek senyum. Nak cara aku dadi wong lanang, padha ayune seneng sing mencurang. Luweh prospek gak selingkuh. Nah, senyum-senyum karo wong lanang senyum wah bahaya iki. Tapi nak cara Mustafa seneng sing senyum apian. Mungkin bener saya, iso wae barokah gak senyum-senyum gak selingkuh. Ya mungkin bener Mustafa. Senyum nyenengno. Nah, itu artinya akal tuh gak bisa dipegang karena potensinya sama-sama 50-50. Sebenarnya ya soal kira iso mikir 50 mergo goblok kan. Mikirnya searah. Paham ya maksudnya? Ya mau mulane wong kafir iku pinter-pinter. Iso muni ngono. Anutimu malau yasha'u mosok mat, wong ditakdir pangeran kafir, pangerane ra minat nyugeno kok kowe ngonceno berarti nentang skenario Tuhan. Dari Kanjeng Nabi dukoin antum la fil dasar utek elek. Jadi dijak apik malah pikirane tok didi. Mane Kanjeng Nabi nate debat tuh mangkel tenan, wong kafir kurang ajar. Mat, wedhus nak mati sing mateni sapa ya Allah. Aneh mat, sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusa disembelih halal. Kudune sing sentuhane Allah langsung sing halal mat. Mergo steril. Piye ge jajal? Lho umpama nganggo akal iku agung yo ruwet kabeh. Lan disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qauli ghurura. Dadi agama iku nak nuruti akal ono zukhrufal qauli ghurura. Mesti menipu. Akal itu pasti menipu. Wah kalau gue bulat kan, semua bulat pol. Wedhus sing disebelah bae iku halal di jero. Sumatene Allah langsung bu haram dong kan ngenyek pangeran. Cara nuruti logika. Mana Sayyidina Ali nak wong Yahudi mangkel tenan. Li, jare sikile mangkat sitok, diangkat wae. Loro-loro yo ora iso. Ngono jare balam iso miber ning langit. Ngenyek perkara mikrot.
Bareng takok Umar dibaca, Umar emoh diskusi, repot. Kemudian wong Yahudi kok utak udah kambing. Utak udah kambing. Mulane kabeh nabi butuh fatona. Mergo nak logika itu dipakai nabi harus cukup punya punya kecerdasan. Dan kadang kecerdasan itu butuh ngendikan elek. Cara kowe halal entekno ngono. Batang iki lho nak cara kowe sing halal ya apa? Entekno. Mulane nak awas duka wis kowe mangan-manganan koyo kethek, koyo kewan wis mergo kowe iku ulai kakal anami balum napa? Perkarane wis ruwet. Nah bayangno sekarang orang tuh belajar agama tanpa guru. Mau percaya napa? Itu tidak ada ahwalul masaya, dia tidak ada ahwalul apa? Masaya, tidak bisa. Mergo wong tanpa guru ya lek tenan iki kisah nyata dalam kitab tasawuf. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Kitab ini dulu milik buyut saya yang dulu ketika torekoh dilarang oleh guru-gurunya karena enggak usah torekoh, sementing belajar kitab ini. Jadi itu kitab torekoh, induke torekoh, ini Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Makanya banyak kiai jenenge Qusairi karena kitabnya jenis Ar-Risalah apa? Al-Qusairiyah. Itu Ibrahim bin Adham itu seorang sufi besar. Pernah dengar atas Ibrahim bin Adham? Itu punya murid, saya kok Ruhin murid. Ya pinter muridnya. Muridnya itu sugih. Jadi ra kaya Ruhin sugih, mergo contohnya sugih. Sugih kan kedunya. Nak mergawe itu sampai Syam, Azerbaijan sampai Palestina. Pokoknya importir. Terus nak SD2 itu dikekno kiai ini di Pak Yai ini ke Arto kangge jenengan mbek santri-santri. Kiai ini seneng mergo di murid pedagang sugih terus sedekah. Gara-gara mari sedekah itu Ruhin sampai sok cerdas. Dia di perjalanan itu ngerti manuk itu sayapnya patah. Sayapnya patah, kakinya patah. Gak iso terbang. Padang pasir bisa. Lho gak iso terbang itu manuk-manuk liyane itu teko ngekeki mangan. Walhasil manuk burung yang gak bisa nyari nafkah itu tetap makan. Terus Ruhin sebagai murid sing ibu cerdas, berusaha cerdas itu nyimpulno, oh nak ngono rezeki kok pangeran. Tekan burung yang sudah tidak bisa nyari rezeki, ya tetap untuk napa? Mangan. Nah ora usah dagang kok tetap bisa mangan. Kodo guru nih, Pak Yai saya sudah nyimpulkan dari perjalanan kami bahwa yang nggak bisa kerja pun dapat makan karena saya menyaksikan burung patah jika imangan ternyata tetap mangan padahal iso golek mangan. Mbak guru nih guyu-guyu, geblek keriting geblek kalau misalnya niru kok sing dikei mangan, niru sing ngekei mangan nak kena. Mesti kepengin niru kok sing patah sing dikei mangan, niru sing ngekei mangan ayo kena malah apik. Ning dinggon al-yadul ulya khairum min al-yadis. Akhirnya nggih juga guru ya. Wis mergane niru kok ape niru sing dikeki mangan, niru ya sing ngekeki mangan. Ini contoh pembanding guru. Sebenarnya kesimpulannya Ruhin ndak goblok-goblok amat. Mau rontok goblok. Ya iku nyimpulno ternyata yang nggak bisa kerja pun bisa dapat rezeki. Tapi gurune luwih pinter, niru kok sing dikeki, niru kok pasen, niru ya sing ngrumat sing ngekeki mangan. Wong dawuh Nabi al-yadul ulya khairum min al-yadis sufla. Nggih Gusti kula, nggih guru, kula tak niru sing ngekeki iman terus kerjane nyumbang santri. Lah jangan-jangan cara pandang kita tentang Islam itu sing separo keliru ngono iku, mergo tanpa guru. Gak duwe pembanding. Menak guru roh, Kang. Kula barang wis pengalaman maca kitab kathah di guru kathah terus trauma nggih mun kathah. Kasus rapati kathah kok. Nah kadang sampean ora kasus akeh mikir aku mau lagi. Kok ape mandiri berpikir. Jadi pikiran itu setelah ada pembanding itu ketok. Mulane ana pepatah Arab wa bididhi tatabayyanul asya'u barang nak ben jelas ku nganggo pikiran pembanding. Mulane cara wong arsitektur, cara tukang gambar iku nak ape memperjelas putih kudu gawe garis hitam. Yen ape memperjelas putih kudu gawe garis napa? Imam Syafi'i tahu dadi korban pikirane. Jadi Imam Syafi'i tahu fatwa ngeten iki guyonane ulama. Niki masyhur, semua ahli fikih itu fatwa al-qaulu qaulu sahibil yad, yang bisa dipercaya itu yang pegang barang. Jadi al-qaulu qaulu sahibil yad, ai al-qaulu al-musaddaq, yang bisa dibenarkan dalam fikih itu yang megang. Suatu saat ana canom kurang ajar, tanggane Imam Syafi'i. Cara Imam Syafi'i di barang, cara saiki HP ini dicolong, HP Imam Syafi'i dicolong. Nah HP ana bukti nomor ya, gak iso apa-apa sing ora emas lah misal. Imam Syafi'i ra di emas. Nyolong kitab digopo. Pokoknya barangnya Imam Syafi'i dicolong, wis HP lah misalnya HP anyar.
Aja HP anak HP amo kan dites gampang. Ndi nomere sapa sing nang kono kan HP anyar dicolong. Bareng di pengadilan, ya Aba Abdillah, waqat aftaita anta bi annal qaulal musaddaq qaulu sahibil. Ya, ini di tangan saya berarti yang punya saya. Imam Syafi'i mulai guyu. Piye meneh pancen fatwaku ngono. Hakim yang memenangkan yang tadi. Nah, memang seperti itu. Satu-satunya pemikiran terbesar dalam fikih yang bisa dibenarkan yang pegang barang. Sama-sama tidak ada bukti loh maksudnya. Jika dulu itu biasa ana wong wedok ayu pacaran mbek Ruhin. Terus dirabi ning daerah liya ketakok ini siapa? Ini istri saya. Hakim harus membenarkan karena yang bawa Ruhin. Mulane wong alim ora iso nek ana misalnya selingkuh iki bojoku ya kudu ngantel wong segowo. Nah, kenapa pikiran ini dibenarkan? Karena perbandingannya lebih buruk. Karena perbandingannya kan gak mungkin misalnya ana wong nggo bojo ayu digandeng terus sing ra gandeng muni niku bojoku tapi kan malah lucu. Paham ya? Ana wong gandeng wong ayu, Bu. Terus ana wong liya ora gandeng. Nah, gandeng kan bukti rukun. Kan ana iku bojoku Pak Hakim, kan malah aneh. Wong ndak pegang kok ngaku, kan lebih aneh. Paham ya? Ada orang bawa Mercy, bawa Alphard, terus ana wong sing ra gawa, itu mobilku dibawa orang itu, kan lebih aneh. Nah, kadang pikiran fikih dibenarkan karena pembandingnya lebih buruk. Malahnya al-qaulu qaulu sahibil. Ya, pokoknya yang pegang barang dianggap yang punya. Karena lebih aneh kalau tidak megang dikatakan. Nah, ngono enak kan ke mall Malioboro ngrono wong gawa iku bojoku. Malah aneh kan? Aneh ndi? Lho mendingan sing gandeng meskipun botenan bora kan mendingan relatif. Lah iku jenenge al-qaulu qaulu sahibil. Kecuali ada bayina, tentu kalau ada bayina jelas. Ini asumsi awal. Lagi-lagi bayangkan Anda beragama. Lagi-lagi Anda bayangkan Anda beragama tanpa pembanding seorang nopo guru disebut muqabbal. Nabi Ibrahim mak nabi yo klira-kliru nek adepi pangeran klira-kliru. Kula nate ngaji temu mriki nyontokno bolak-balik. Ibrahim ditekani malakul mauti. Kamu siapa? Saya Israel disuruh Tuhan mateni jenengan, mendet nyawani jenengan. Nabi Ibrahim hal ra'aita habiban yaqtulu habiban. Pangeran piye to? Jare aku kekasih. Kowe roh ana kekasih kok mateni kekasih. Bingung Israel, masuk akal. Dekne roh tenan Ibrahim Khalilur Rahman. Piye to? Pangeran kekasih kok mateni? Matur Gusti ini tidak masuk akal kata Ibrahim. Dia enggak mau dimatikan karena kekasih kok membunuh. Jadi pangeran jawab enak. Qul Ibrahim hal ra'aita habiban yakrahu ayal ko habib. Kandani Ibrahim, ono tak kekasih ketemu kasih ra siap. Kalau Ibrahim tidak mau mati berarti tidak siap ketemu Allah. Kandani Ibrahim kekasih ora siap ketemu kekasih. Jadi Ibrahim takokin Israel. Kata Allah gini, Allah kan kekasih Anda. Mosok kekasih ra siap ketemu kekasih. Saya Ibrahim ya sudah siap terus berangkat. Karena ada pembanding. Lah kowe iku agamamu ora tau nganggo pembanding. Ya dadine ngene iki. Jadi setelah ada pembanding tetap kelihatan. Oh, serah masuk akal. Tapi yang harus dijawab pangeran untuk ono pembanding terus kelihatan. Makanya di fikih disebut semua hukum itu harus ada muqabalah, harus ada apa? Harus ada apa? Pembanding. Karena setelah ada pembanding itu kelihatan. Kelihatan mana yang salah, mana yang apa? Mana yang benar. Makanya dulu banyak perdebatannya Imam Malik, Imam Syafi'i itu sampai saling mengakui yang satu alim yang yaitu karena ada pembanding. Paham ya? Makanya manta alama bila syekhin fasayhuhu napa setan. Orang yang belajar napa guru itu gurunya setan karena dia pasti ngambil versinya dia. Kalau nyontok nama alih ngeten. Yang cerita Nabi Ibrahim, kalau sering cerita niki, mungkin sampai lari tak balik. Nabi Ibrahim dijak Allah di alam malakut. Kemudian dipertontonkan sama orang maksiat. Ya, misalnya zina atau maling atau apa. Kata Allah, menurut kamu gimana Hib? Matikan saja ya Allah, itu makan dari rezeki kamu, tapi dia mendurakai engkau. Pateni ya Allah. Terus ada orang maksiat lagi begitu, ada maksiat lagi begitu. Walhasil Allah nuruti usulnya Nabi Ibrahim. Allah nuruti usulnya. Suatu saat Nabi Ibrahim diutus pangeran, Him, anakmu jenenge Ismail itu sembelih. Protes. Gimana tuh Gusti, ini anak saya, Samrotu Fuadi buati saya, engkau suruh mateni. Jawab apa? Oke pas usul aku ora mikir kok bareng aku usul kowe apa? Mikir aja. Nunggu yo sing gawe aku. Akhire Ibrahim muni,
Iya Gusti. Allah ngendikan ngene, "Rumangsamu him, aku gak mangkel. Kawula aku sing maksiat iku yo kawula aku mbok kon mateni aku yo gelo aku sing gawe aku botan pateni." Lah Ibrahim mulai mikir. Piye-piye kowe gedeng sing maksiat ora krana maksiate tok, mergo ora anak, jajal sing maksiat anak. Mulai mikir, lah itu ulama. Saiki tak bedheki, misalnya Mustafa lho saiki khusyuk lah. Ana cah wedok katokan cekak numpak moge. Wah mesti astagfirullah anake sapa luput suwo. Bareng iki kabar niku putune jenengan astagfirullah. Sepurane sing ageng Gusti mesti. Pasti dia semangat menghujat maksiat itu plus karena tidak keluarganya. Coba kalau keluarganya. Berarti bencinya karena maksiat apa plus karena orang lain? Plus karena orang lain. Nah, Ruhin misalnya nak Mustafa rapas contoh. Ruhin di pembantu mecahno piring ngamuk. Cah goblok mripate picek, piring kok dipecahno. Mergo elek, cara ayu ora ngarah dah. Berarti diamuke krana mecahno piring mbok krana elek. Paham kan? Gak jawab kan? Mesti krana elek. Nah, saiki Mustafa janjian mbek Ruhin. Terus Mustafa nyulayani janji Ruhin ngamuk. Mustafa geblek janji ra tepat waktu. Karena nyulayani janji kan? Betul. Nah, sakjane ora mergo Ruhin gak diutang Mustafa. Andai kan Mustafa nyulayani janji tapi Ruhin diutang Mustafa, wani gak ngamuk wong sing ngutangi. Tetap nyulayani janji. Berarti ngamuke karena nyulayani janji plus gak diutang. Iso kowe ngamuk wong sing kowe diutang. Oh, boten napa-napa. Jadi wong ngamuk wong nyulayani janji siji ra diutang, ora gurune, ora yang berjasa. Nah, cuma kita ngomongnya saja, wah aku paling gak seneng nek disolani janji. Mesti catatannya sing nyulayani janji gak wong ayu, gak gurune, gak diutang. Nah itu ilmu, ternyata setelah diingatkan gitu Ibrahim baru sadar. Ternyata kita gedeng maksiat itu mergo plus itu ndak keluarga kita. Coba kalau keluarga kita. Mesti astagfirullah Gusti, jenengan sepurane sing ageng mesti ngono. Berhubung wong liya, oh cah ngono tabrak truk. Gak wedok katokan cekak dalu-dalu. Sepeda diblayer. Oh mesti gitu. Nah, sekarang pertanyaan saya, gedeng maksiat itu gedeng plus ra keluargamu. Pemenang misalnya semua ayu, semua mulai temo juga ketemu Ruhin gelem. Wah, lara sing ngamuk. Oh, tak takutkan aku ora bingung ngono. Oh, nobatno Gus berjuang ngene iki. Malah panjang sejarahnya malah. Kula sering di kanca mahasiswa pacaran mek non muslim takon. Kok pacar ayu Gus. Tetapi kan non muslim. Proses Gus nih, proses ngislamno. Prosesnya ya mek pacaran iku. Piye gitu, Jal. Lha iku menungso, sak pinter-pintere menungso nek ana pembanding, akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Piye aku semangat maksudno iku mergo anak. Umpama anakku yo pikir buktine Nabi Nuh. Ketika wong kafir tenggelam dekne tenang ae. Bareng waya anake tenggelam, tetep bengok-bengok. Innabni min ahli wa inna wa'dakal haq. Gusti sebuti to anak kula melok tenggelam, jare jenengan nyelametno keluarga kula. Padahal sing kafir-kafir tenggelam sing anake tenang ae. Bareng anake oh bengok-bengok tetep bapak aja. Ngawur. Wes saiki sadar Mas, kowe gedeng ambek Ruhin perkara apa? Perkara nyunani janji ta perkara kira diutang. Ora diutang kira-kira ya iya. Nah iya iku pentingnya ngaji. Dadi wong kudu napa pembanding. Nggih gadah napa pembanding. Mane wa biditi tatabayyanul asya. Mane terus Allah nerangno Nabi Ibrahim ngene lho mung maksiat iku ana telu. Kemungkinane ngadepi aku telu. Mungkin dekne tuane tobat. Lah rom saiki urung tobat. Iso wae tak catet wong iku sok ben ape. Kan yo mungkin sing saiki mbok anggap maksiat jebule ning catetane Allah sok ben ape tobat. Sing saiki kowe taat iso wae catetanem suul khotimah. Kowe kan yo ora ro. Mane aja pede nemen-nemen. Suwe ping maksiat ya suwe ping tapi ora usah pede. Muni sementara kowe maksiat. Terus sing roh sok ben sapa? Mulane kita yo taat sementara, mereka iso wae maksiat. Nah, kita sama-sama berharap sing taat abadi, sing maksiat lerek. Isane berharap la alam lan Quran yo la Allahum yarjiun. La Allahum yahtadun nak menawa. Menyen manusa isine mok sing saiki sugih iso wae sok ben melarat, sing saiki melarat koyo Rugen iso wae sok ben tambah melarat yo mungkin. Sing roh sapa? Delok trene kan. Tapi iso wae sok ben apa sugih yo mungkin yo. Tapi sing lakoni wae ngrasa mual.
Padha mungkin. Lha iku paling angel ning bab ngaji. Lan ketika ulama manta alama bila sehin fasehu. Setan. Setelah dilingno tak dile ya le cung anut kok manuk sing pincang. Anuk sing waras sak ya kenek. Sing makan. Akhirnya muridnya sadar, dia tuh kurang perbandingan. Ya kurang napa? Perbandingan. Aku saya diperbandingno ngoten nggih pun. Mana sampean nak saiki roh wong fasik ku ya wajib mbok gedhingi wong wajib gedhing maksiat. Tapi ya wajib iku mbok anggap ladang dakwah. Piye nek ora ono maksiat kira di ladang napa? Dakwah. Ladang dakwah ladang ganjaran nyabari wong maksiat kok tobatno. Aku nak delok wong kok ngono ya wis carek kowe cara sudut pandang. Sak rohku kabeh nabi udah dekno wong kafir ladang dakwah. Perkarane nabi udah wae wong kafir. Mbok nabi dadi ISIS wong kafir dipateni kabeh lha nabeni sapa? Wong ora ono sing didakwahi. Ya nabi udah wae wong kafir, kafire kudu ana ta ilang kabeh. Kudu ana lan nek ilang kabeh beda wae sapa. Ana kabeh ulama iku nek rong fase iki dibaro. Perkarane ladang dakwah. Lan mbok pateni kabeh dak wae sapa. Itu jenenge pembanding. Nah, kecuali sudah harbi mereka melawan kita, kita harus melawan. Ngene qatilul ladzina yuqatilunakum mate ini wong sing mate. Tapi wala tak tuh aja ngliwati napa? Wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Yo ngusir wong sing tau ngusir kowe. Dadi ana aturane. Dadi ngusir ya iku disebut cara fikih disebut kafir harbi. Ya disebut kafir napa? Kafir harbi. Mulane masyhur Usamah bin Zaid ku mateni napa perang mbek wong kafir ngrungokno tenan perang mbek wong kafir. Tangannya itu sudah dipotong sebagian temannya mbek wong kafir tadi. Barang wong kafirnya terdesak terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Karena ngelafatkannya karena terdesak Usamah tetap dipateni. Usamah bin Zaid pokoknya tetap dipateni. Walhasil matur Kanjeng Nabi, Nabi disalah-salah, dimaki-maki. Bukankah dia sudah melafatkan kalimat Islam? Kenapa engkau bunuh? Mereka melafatkan kalimat Islam hanya karena takut ya Rasulullah, bukan karena dari hati. Lah kok ora mbok dedel dadane, kowe roh ta ora? Wes pokoknya karena takut ya Rasulullah. Sesuk Kanjeng Nabi cek dibantai terus mbek sahabat-sahabat. Sesuk Kanjeng Nabi ngetono jurus. Lah kowe dhisik iku piye? Kowe dhisik ya kafir. Umpama kowe pas Islam tak curigai ngono terus kowe dadi sapa? Piye wae Islame sebagian sahabat setelah Islam kuat mereka iman. Umpama imanem tak curigai terus kowe piye? Kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Idza daratum fi sabilillah kan ayatnya kan kalau kamu perang. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salam alasta mu'min. Tidak bisa seperti itu. Kadang-kadang mau tahu na aradat jawabahu yuridul apa? Akhir. Terus Allah ngendikan kadzalika kuntum min qablu ini kata kuncinya kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyanu. Lho zaman kowe kafir wae dadi Islam krana kalimat napa? La ilaha illallah. Umpama zaman iku kowe nglafal la ilaha tak curigai demi apa kowe ora tak anggap Islam. Nangis akhir. Mereka ada di kiai saiki soleh berpuluh-puluh tahun ora tau tahajud seminggu ya berwong. Wong kok turu terus nak bengi koyo batang. Kowe tahajud lagi seminggu. Lah sing dadi batang tahunan nak ya kowe. Aneh-aneh ae iku. Mulane pangeran nak ngenyek kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabai. Wes jajal kowe tahajud 2 minggu. Terus kowe mlaku-mlaku ora wong turu terus wong kok batang. Bengi-bengi istighfar turu dasar batang. Cara pangeran ki dinyek. Lah sing dadi batang ora wong iku tok. Sebelum 2 bulan kita tahajud yo batang. Mana ana wong kok nyebut awake dhewe wis biasa tahajud wae ora usah entuk wangsit. Biasa wae. Biasa wae ora usah. Mulane kata ulama nak tahajud ora konsisten. Nak witir mergo wedi darani wong liya napa? Batang. Lan jarang ulama itu beribadah berlebihan iki kuwatire ngoten. Ibadah teman-teman mari riya, mari ujub. Ora ibadah mari ati atas ya sedengan. Soale dari Abdul bin Mas'ud itu ya seminggu pisan ning Indo dari kuwe sing baleni meneh. Abdul bin Mas'ud itu sahabatnya Nabi nek orang duha bedino disuwepek. Duamuk. Orang ini ki ajaran Nabi duha bedino. Kadang-kadang wae duamuk Abdul bin Mas'ud. Tapi ajaran nek teng Indonesia ora populer ya. Kemudian istiqomah kan bagus nak cara napa? Cara Indonesia. Jadi paham gitu terus jenengan misalnya khusyuk lagi 2 minggu tahajud terus rawong turu rak darani napa dadah cara Quran dinyak kadzalika kuntum minggu. Lah zaman kowe rong tahajud berarti batang
Bathang juga kan? Tapi berhubung saiki tahajud ra wong turu mbok hukumi. Ada. Berarti 2 minggu yang lalu sing bathang sapa? Ayo cara Quran dinya kadzalika kuntum min qablu. Makanya terus yes pokoknya min qablu mau sedurunge iku kowe dhisik ya ngono. Terus faman nabawu alaikum napa fatabai. Walau nazalnahu ala ba'dil ajamin. Walau nazalnahu umpama nurono ingsun hu ing Quran ala ba'dil ajamina ing atase sebagiane wong ajam. Utai lafat ajamin jamu ajam iku jamae lafat ajam. Umpama Quran diturono nganggo bahasa non Arab, faqarahu mongko maca sapa nabi hu ing Quran alaihi ing atase kafir Mekah utawa ing atase penduduk Mekah. Kufari Mekah atau kafir Mekah. Maka nu mongko ora ana sapa kafir Mekah di iklan Quran mukminina iku iman kabeh. Pun fantan krana angkuh minit tibaihi krana anut Quran. Jadi wong kafir bingung no. Nak bahasa Arab jare kok enggak hal yang baru ya. Quran kok bahasa Arab kene wong Arab kok Quran Arab itu enggak hal yang baru. Tapi misalnya digawe bahasa ajam, piye to Muhammad? Kene wong Arab kok digawe ya ajam ya ora paham to. Angel kan ngadep utek elek ngoten kok repot. Repot. Kok eling-eling wa kata lika ja'alna napa likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli napa ngantos ngeten nggih riyen kejadian ini kula critani teng hadis sahih. Tiyang Yahudi nu saking pintere ngantos ngeten. Jadi misalnya Ruhin nu Yahudi. Niku isuk niku kan Islam. Dan Islam kok beberapa hari kemudian diken kafir. Tujuannya ngetokno nak dadi Islam kecewa. Gak hebat tapi wong Yahudi. Kula baleni malih. Ruhin itu orang Yahudi kedua, Yahudi cekek, Yahudi nyel, Yahudi tenan. Itu bebo masuk Islam. Sale Senin masuk Islam. Kok Senin depan nu ngetokno murtate. Sumumno. Saya sudah menyelami kehidupan Muhammad dan para sahabat. Ternyata Islam itu agama yang enggak menarik. Dulu saya ada Islam karena enggak tahu. Setelah saya masuk ternyata mengecewakan betul. Makanya saya keluar dari Islam. Akhirnya jadi trauma Yahudi. Ojo Islam, aku tahu Islam ya kecewa, aku ya tahu Islam. Tapi ini disengaja diputuskan lewat rapat resmi. Rapat Dewan Ahbar, para pendeta Yahudi itu sepakat, ayo leh. Supaya mengikis pengaruh Islam, ayo sebagian kita niku Islam, nanti lama-lama murtad. Untuk menunjukkan bahwa kita kecewa dengan disebut waqalat ta'ifatun min ahlil kitab aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu wajhan nahar. Terus waqfuru akhirahu la'allahum yarji. Dadi ana waqfuru wong kok pintere ngono ya. Jadi ibu-ibu Islam ora wis sak wulan rong wulan murtad. Untuk mencitrakan bahwa yang masuk Islam itu kecewa. Mulai aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu napa wajhan nahar. Tapi kok waqfuru akhirah. Dadi nabi ku berat tenan. Wong kafir mereka doyo nganti seperti itu. Ya akhirnya kan terus wong Yahudi kan dulu kita ada Islam itu karena tidak tahu, tapi setelah tahu ternyata benar-benar memang Islam itu mengecewakan. Disebut waqfuru napa? Akhir. Jadi amilu billadzi unsila 'alal ladzina amanu napa wajhan nahar waqfuru. Jadi nabi ku berat tenan. Jadi nak Quran bahasa Arab jadi tidak hal baru. Nak bahasa ajam loh, kita ini orang Arab kok diomongi ajam. Terus kon bahasa apa? Jadi nabi nak iso miber, jadi nabi ora duwe mukjizat, nak iso miber jadi sihir. Angel banget. Kiai nak mergawe jadi kedonyan. Ra mergawe jadi Arab-Arab salam templek. Waduh seloro kabeh. Wis seloro, kan cangkem elek wis seloro wis tengah. Tapi kira usah gelo biasa. Kunane kuno wis wong nek ora cangkem elek wis mekruh tenan. Wis ra iso kang ora soe wong wis dicangkem elek. Lan cara kula jane wong gelem manut sunat wae penak. Ki di bojo judes iku apik, barokah judes ora pati beda wong lanang. Wis ngono ae. Ana bojo njaluk dhuwit kowe terus ya apik, nek njaluk lanangan liya malah kaya apa. Ngono ya apik. Kadang kita berpikir malah keliru. Iku pengen sunatullah mbok setting kowe malah donya kacau. Gitu nggih, cara donya kok mbok karepno wala bitabal haqqu ahwaahum la fasadatis samawati wal ardu wa man umpama kebenaran anut selerane wong akeh iku donya rusak kabeh. Keselerane wong akeh ora mikir sebab napa sebab napa aki. Kowe enak. Barokah ya ngono. Soale kliru-kliru sing dadi sunahe manusa iku sembarno.
Kaya wong ngono hasud, ya hasud iku dosa, tapi senine wong ya hasud. Gak hasud malah dadi udun malah repot. Sebenarnya jare Sayyidina Umar ditakoki, jenengan iku di sahabat ora ya duwe. Mboten kepengin ngilangi, gak. Terus alasannya no, ya barokah aku sahabat wong wedok iku nak ngempet ganjaran, dan arah sahabat ora gak ganjaran. Sementing ora usah kasil, sementing ngempet ngono. Unfatan krono sombong minit tibai sange anut Quran. Kadalika koyo mengkene-mengkene kabeh misla idkhalina. Tegese padane nglebokno kita atak diba ing oleh gorono wong kafir bi iklan Quran. Bikira atil ajami kelawan mergo diwaca wong ajam salakna. Ngambahno ingsun wong kafir adkhalna tegese nglebokno ingsun atak diba ing wong sing gorono bi bil kufar fi qulubil mujrimina ing dalam atine wong sing dosa. Kufari makata tegese kafir Mekah. Bikira atin nabi kelawan wacanane. Di pikirane wong kafir padha mek pikirane wong-wong sing tukang dosa. Layu minu natik ora iman sapa kufar bi iklan Quran hatta yarau. Sigo ndelok sapa wong akeh utawa kufar ala adzabal alim ing siksa sing menyakitkan. Parah tenan. Jadi imane ngenteni kok ana siksa, tapi imane ora ditampa wis kliwat. Fayati aku mongko teko apa adab ing kufar. Bahtatan kelawan mendadak. Wa hum halite kufar la syuruna iku ora ngerti sapa kufar. Fayaqulu mongko ngerti sapa Fayaqulu mongko ngucap sapa kufar hal nahnu ana ta kita mungdaruna iku den kei wektu tunda kabeh dienteni maksudnya dikek wektu tunda kabeh lunuk minas supaya iman kita kaya kalu mongko den ucapno lagu maring kufar la ora ana wektu tunda kalu padha ngucap sapa kufar mata hadal adab mata iku kapan hadal adab uta iki siksa kala taala afa bi adabina ana ta kelawan ing siksa kita tak ciluna kesusu sapa kufar Afaroeta ana to ngerti sapa kufar ai akhbirni tegese nyritakno sira nek ingsun immat ta'nahu. Lamun ngekeki seneng-seneng ingsun ing kufar sini nak ing pirang-pirang taun. Sumaja mengko nuli teko ing kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar iku yu aduna iku den ancam sapa kufar minal ada bisanging siksa. Ma akhna anhum makarimat taun. Ora iso nyemugeno ora iso nolak tema iku istifhamiyatun. Bima ana ayisain. Utai dine perkara iku aknanya mugeno anu sange kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar yumat tauna iku dikeki seneng-seneng sapa kufar fi dafil adzab ing dalem nolak siksa au takhfifi utawa ngringakno siksa. Maksudnya ngeten nggih, wong kafir iku misale urip 80 tahun iku ya cepet dibanding akhirat selawase napa lawas. Kok nate wonten sing ngitung niku uripe wong 80 tahun ambek abadine akhirat niku kenake 8 menit. Dadi sampean teng donya pinten? 8 menit, wonten sing ngitung. Ya ketoke nggih tenan. Jero akhirat selawase lawas dikurangi urip ning donya umure pinten? Wonten 7.000 tahun? Sakniki lho, aja koyo sing discovery sing berjuta-juta tahun dari dinosaurus macam-macam. Jare ngenten kang Nabi Adam niku kalian Nabi Muhammad niku Nabi Isa mek Nabi Muhammad wae jarake nembe 600 tahun. Mek Nabi. Pokoke nate kula hitung nembe 5.000 pinten tahun, pokoke dereng 7.000 tahun. Dihitung saking Nabi sinten? Adam. Tapi nak ngitungnya ilmuwan tentang discovery itu dinosaurus 3 juta tahun yang lalu, 50 juta tahun sudah dilowo, jadi macam-macam. Jadi semua dinosaurus aslinya iwak laut ya kan. Semua ngitungnya piye bulet ra karuan. Ya mungkin tapi bulet. Pokoke walhasil ngaten niki bentuk barokah hadis sahih. Riyen niku yang kafir iku dicemplung non rokok, dicemplung sidik tok be pangeran kan ngicipi bumi sakum satan. Bareng dikon ngicipi ditakoki be pangeran, "Pir kafir. Niku wong paling tok nikmat ning donya yo jabat yo bojone ayu yo tanpa aturan dadi bebas sek macam-macam." Bareng takoki pangeran, "Pir kafir, kowe ning donya tau enak?" "Mboten Gusti." Mergo dekne eling ning donya mok sedelok dibanding siksane akhirat selawase. Bariku digenti wong mukmin sing uripe ning donya ora tau lara, kere melarat elek gudiken ra ono seneng. Wae ruhen ku cek enak tau rabi pindho tau macam-macam wis kok tau enak lho. Cek ganteng dekne. Takoki. "Cung, kowe tau lara ning donya?" "Mboten Gusti." Mergo dibanding roh nikmate napa swarga. Nah, mulane di antara solusi kowe nganggep donya iku rapati lara iku nganggep donya iku sedelo. Kul mata udunya napa? Kon. Lah sing mari kowe lara iku nganggep donya iku suwi. Wis melarat nganggep donya iku suwi. Sale ruhen melarat nganggep sawang urip dik suwi. Ya salam. Wis melarat kok nganggep donya iku suwi. Akhire melarate kan suwi. Dadi ku yo kliru. Dadi nganggepe 8 menit.
Eling-eling nggih. Pinten? Mula sing ngalim mawon nganggo dunya 8 menit. Wis ora ono rasane kuwi. 8 menit tak pertahanan nemen-nemen. Ate diitung lu 8 menit. Kita nggih hanya. Ada ulama yang ngitung itu memang kan dari Nabi nyontokno kaya wong mampir ngombe nang omah njupuk gelas. Kemudian nak saiki nganggo galon malah cepet. Wis ning ngarep e. Nah, dhisik ada pawon barang saiki ngombe wis ning ruang tamu. Malah luwih napa? Luwih cepet. Jadi ya ana ulama sing nganggur ngitung ngono ku ya. Tapi kula seneng kula nate diparani tim falak tim ahli astronomi ahli falak. Bapak ayo gawe kalender yuk. Kalender apa? Gawe kalender nganti kiamat. Mergo iki nak nganti ora kiamat-kiamat iki bahaya. Bahayane piye? Kok Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi Isa. Iki kula balen kok Nabi Muhammad luwih tuwa timbang napa? Pancen tenan. Masehi be Hijriyah niku ora keselip per tahun niku sekitar 11 hari. 11 hari. Pokoknya tiap 100 tahun niku keselip 3 tahun. Berat. Nggih, pokoknya tiap 100 tahun niku keselip 3 tahun. Jadi nak 300 tahun berarti keselip 9 tahun. Artinya ini nak kiamat-kiamat, engkau tahun Hijriyah aku ngelangkai tahun Masehi. Terus anak putu kita Pak Bandarani Nabi Muhammad Nabi Isa tua. Nabi Muhammad mergo Hijriyah nyelip Masehi. Lho nggih tenan Kang. Kaya genane kan pernah kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Niku setahun wis keselip. Oh, keselip Kang, mesti keselip. Nggih mboten. Oh, keselip. Saniki bulan napa? Mau kula bolak-balik niteni mari sampean ora peneliti. Urip enak ora tau mikir ngono damai ngono sedih kok. Jadi tahun Hijriyah. Ya logikane gampang toh. Tahun Hijriyah itu kan biasa 29, ora trimo tahu sering 29. Gak tahu 31 kan cepet. Berarti angker 29 kan selesai, gak tahu 31. Masehi sering 31, 30. 28 mau sitok tok Februari. Lah Sugairuhin tanggal 29 Februari. Ono tanggal 29 Februari. Ono. Berapa? 4 berapa? 4 tahun sekali cek mungkin kan. Berarti cek batang tahun kas. Jadi gampangannya kan kalau baleni malih, pokoknya kan gampangannya nggih Masehi itu sering 31, sing Hijriyah 29. Berarti kalau itu terjadi kan sudah selisih 2. Bayangkan nak setahun, pokoknya jari ahli falak itu selisih 11 sampai 10. Pokoknya per 100 tahun itu 3 tahun. Jadi nak gak kiamat-kiamat, suatu saat itu Hijriyah itu ngelangkai Masehi. Nah, ngelangkai kan jari putu-putu kan Nabi Muhammad lebih tua dibanding Nabi apa? Bisa. Ora anak. Tapi nak nang kiamat Pak Ba, ya enggak itu. Iki kan bayangno agak kiamat, wong nganggur. Wong nganggur kok nganti mikir napa? Wa ma ahlakna lan orang rusak ingsun mingkoryaten. Ma akhna ora nyemugino ma istifhamiyatun ma akhna ora nyemugino anu saking kufar apa ma perkara. Kanu kang ana sapa kufar yun wa ta'una diparingi seneng sapa kufar. Dadi nek sono adab sesuatu yang pernah dirasakan orang kafir itu tidak ada artinya semua fidafil adabi dalam nolak siksa au takhfifihi utawa ngringakno siksa. Lam yubni tegese ora iso nolak atau ora iso nyemugino apa makani mataun.